Iki trepe modele ngene iki ya pincek nyuk. Kurang medhot ta? Kok ya neng gulu. Kalungke neng gulu. Tak ndukne meh. Neng gulu. Oh iya dipeleni neng gulu. Wes. Ben ngono ae. Ben ngono. Awakmu ki ngalung ini gulu ora mesra. Wes apik ngono. Apik ngono. Nah, piye? Piye jajan? Jajan. Piye? Ya. Ya. Bet, Bet. Ngapora karo kowe ae, Mas. kok iso kok jongkokne wong kowe ora iso mesra ngono kok kok lara ati. Sik rene aja le tak tekoni. Ya. Ngene Mang, dalem. Oh ya Allah, terima kasih ya ngene iki oleh tipu losoro Ganong ki ya roda danane ki wedok jatil. Terima kasih Ganong. Reyok barang. Lah jungkir walik kan reyok. Ya. Jungkir walik ya enek lho tukang reyok. Sarekan. Serekan. Yo! Iki lho. Iki mah ya Mas enek jatil Ganong. Heeh. Siwon pangapunten iki boyokku rematik, sikilku kejulinu, sembuara komplit. Lah yo, Bu Epira lho. Iya. Lah iki penyakit tok ya ditanggap to. Loh, ora kok penyakit tok. rematik. Rematik boyok encok sembuarang wis apa jeneng ngono kae? Rematik boyo Heeh. encok, Pegelinu. pegelinu ayanen. Payanen ku lho. Lah kan kadang ayanen, panunen, Panu ning jero ra ketok. Iya. Kok iso? sik kabeh wis ben ngerti awakmu serekan, delantak. Kowe ana delantak. Piye? Ngono ra. Gandeng kok detak. Oh aku kon ngono kuwi to Mas. Iya kari dhewe mangan terop. Oh alah aku ngono kuwi lah Iya. semene iki yo aku ora iso lek ngono kuwi. Lah piro? Ya ditambahi to titik-titik. Iya kok ditambahi karo Pak Polisi. Digawa ning Lah Pak Polisi ini diparani ora ning apa-apane kok. Lanjut. Ayo. Ayo lah. Ah. Ayo. Yo diwarani aku ra iso. Piye to? Kowe ra iso? Ya iku bagiane jatil loh. Lah iya wong ganongane ra iso, aku ndek kanca. Adek kok iki beconge lumpuh sitok. Yanto malah dicek. Ah, adek. Kita matani. Lah apa? Aku piye kok iso? Aku anu jejer karo kowe lha kowe dhewe to. Kok kasur yang kau tupak ya apa? Ngono lho. Masih aku elek rupaku. Tapi atiku lah apik to. Api apa? Kok jadi yang apa nafsu wong tuwa kok anu kang api. Ono ki tinggi dhewe to. Isi kok kowe. Kok iya. Iki makanya apa ta? Tinju. Bok si tekalmu. Kon piye? Jare Boxing jere. boxing ki boxing piye? Mas, Oh, tinju kowe ora tinju. aneh lho Mas, bensinnya gede banget pisan. Dan dengan kilo kok bedanya kudu tak antemnya to Mas. Wah, dulu tapi itu Mas, ayo Mas. Kok kudu tak polo. Halo. Nah, kae. Foto. Hei. Mak, mbak ai. Piye Mas? Enggak aku iso nang ngene iki ditangani bojoku ngene iki ki. Kae marungku. Oh, bojomu viral ta? Kok ayo. Saya tahu tahu pas. Bobo. Iki
kok nyapa Mas? Heh? Dari musuh aku tak mati Nah, piye iki, penjara tenan kok. Bella. Piye? Hargai tuan rumah. Oh, ini saya mau ambung sik ini. Podo lanange ora ini. Dosa untukmu ya ora dosa. Akhirnya iki mukrim Mas kamu. Mukrim. Betapa orbe, Pak. Betul. Iki apa? Barang. Oh. Nah, iki dicetoke. Kurang gocek. Ya. Iki malah kau tuan rumah wis. Ayo, Dik. Urung kowe, Dik. Ora lho, hari iki kan aku sing ngekek to. Kuwi lho. Iya bareng. Mata tundane iki aja Allah janda bagus iki. Heh. Ora oleh. Lanang aku kira wedo apa piye? Orang laku. Ayo Mas. Share-mu apa? Oh, lah. Wong kowe bagi sangone kok. Ayo. Lagi. Oh, he, oh. Keren. Ayo. Ayo, mari kita ngambil kan. Macan merembah. Oh, soleh macan merembah. Celok. Oh. Ayo kowe aja kalah karo ke. Yanto karo Gianto iki nonton tadi. Yanto cetak Gianto. Nah, Kita kowe lho, Mbak. Mas, ini Mas. Aku kan sering kan ngono kuwi. Aku ora belajar iki. Ayo Mas, belajari Mas. Ya, ayo. Urung kula aku. Yo, Dek Rene apa jene? Ayo, Mbak. Ya ki sing ngene wae jenenge tiware gurune ya duduk. Mas, orangnya tangan to Mas, tak patenane bisa Mas. Nah, terus piye? Yo. Orangnya lo Mbak, iso. Wes, ngono kuwi lho. Pokoknya barang. Ekonomi to. Ya. Kecil. Ayo Indra. Setela lali. Udi Mahendra yo. Ayo lah. Foto bajine jejeg-jejegan nih. Coba gila nyantol untuk kabeh malah. Lah ya. Setitike ya Mas Yeri. Wes Semarang ya Mas ya. ngono tok. Wes ya Mas ingkang gadah damel turu.